والبس العاملين به خلع الجلال والتكريم وجعلهم أصابع يحتدي بهم الأنام وتنقشع بهم جنات الظلام ويدعونا إلى سبيل الغفور الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله هاديا إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه الفائزين من صحبته واتباعه بالمقام العظيم. أما بعد، hadratul kiram, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, wabil khusus sahibi adal ma'had panjenenganipun Romo Kiai Haji Yahya Asy-Syafi'i beserta Bunyai Khotimah, mugi-mugi panjenenganipun dipun paringi sehat wal afiyah, paringi panjang yuswa anggenipun didik telaten dumateng para generasi-generasi, Allahumma amin. Ingkang kawula mulyakaken para sesepuh ingkang sami hadir ing dalam dalu niki, para panitia tamu undangan, mugi-mugi kita tansah dipun paringi taufik inayah riayah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Anggen kira hadir teng majelis niki dados majelis ingkang dadosaken kita sedaya tambah sae anggenipun kita nglampahi gesang ing alam donya menika, Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang minulya, kula teng mriki dipun suwun saking Sahibul Fadilah Bunyai Khotim kaliyan Pak Yahya ingkang samenika. Bunyai Khotim menika santri senior zamanipun kula alit mondok teng abah, teng bapak, teng kodran menika. Niki kula yakin insyaallah Bunyai Khotim saged meneruskan perjuanganipun abah anggenipun nguri-nguri Al-Qur'an sampai sak menika. Insyaallah beliau niki sangat bangga, sangat cinta dan bangga kepada panjenengane Bunyai Khotim. Mugi-mugi niki saged dados contoh dumateng generasi-generasi sedaya, Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, para bapak, para ibu sedantenipun, monggo sepindah kita lantunaken puja syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang paring nikmat agung, utaminipun nikmat iman lan nikmat Islam. Keranten nikmat iman lan Islam niki kuncinipun kita sedaya sageta dados tiang ahli mesurga. Kaping kalih kita syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita niki dados tiang Islam tapi dipun takdiraken luwih utami maneh kita termasuk dadi umate Kanjeng Nabi sing didhawuhi khaira ummatin ukhrijat linnas. Api-api umat sing ana alam donya niki umate Gusti Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Ingkang kaping 3 kita nggih kedah syukur alhamdulillah dipun takdiraken dados tiang ingkang urip gesang teng negara asmanipun negara Indonesia. Keranten napa? Negara Indonesia niki negara sing survei membuktikan saalam donya niki kegiatan agami Islam sing paling semarak, sing paling besar niku namung entene teng Indonesia. Kegiatan
mulai yasinan, tahlilan, ziarah kubur, haul manakipan, akhirus sanah niku terbanyak sing matur suwun. Niku sak alam donya niku di antara negara-negara Islam ingkang paling kathah namung negara Indonesia. Pesantren terbanyak di dunia nggih Indonesia. Santri sing paling kathah mondoke niku nggih teng Indonesia. Bahkan terkenal teng Timur Tengah niku di mana ada pesantren pasti itu ada orang Indonesia. Bahkan mayoritas kebanyakan pesantren itu dihuni oleh orang Indonesia. Bukan hanya banyak yang mondok, tapi kalau mondok niku bertahun-tahun, ada yang sampai 10 tahun, 20 tahun. Nikulah yang menjadi kebanggaan negara Indonesia. Kita sedaya mesti kudu syukur alhamdulillah. Benten kalih negara lintu Singapura, Malaysia niku pol-pole 4 tahun pun mondok. Dianggap paling suwe ini. Tapi lek teng Indonesia niku mboten kadang 20 tahun, kadang seumur hidup mondok wegah mulih niku kathah nih. Kados teng Lirboyo niku nggih kathah ingkang ngatos mekaten. Alhamdulillah para rawuh ingkang minulya. Salajeng kita nggih kedah syukur kita sedaya niki didadosaken putra-putrinipun para kiai, santri-santrinipun para kiai, santri-santrinipun para bini sepuh ingkang nguri-nguri agami teng pondok pesantren niki kedah kita syukuri. Keranten napa? Keranten pesantren niki merupakan satu-satunya bentengipun agami Islam dalam segala bidang. Tiang lek pengen apik akhlaki, anak didik sing paling akhlaki mongko pesantren kan. Lek pengen cemerlang, cerdas, agamane ngerti, pesantren kan. Pengen dadi wong sing jujur, pengen wong sing duwe akhlak, sing duwe ikhlas lillahi ta'ala mongko pesantren kan. Akhirnya produknya pesantren niku banyak yang meniru, sampai sekarang itu malah juga ada sing kula ngertos niku teng universitas pengen kaya pesantren niku kuatah. Mungkin kula cerita sekedhik. Enten cerita universitas pengen niru kaya pesantren. Tapi ternyata mboten saged. Para rawuh ingkang minulya, ingkang kaping kalih, monggo sedaya kita mboten bosen-bosenaken anggenipun kita muji syukur kehadirat Allah lan melantunkan surat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang keranten berkah kelahiranipun Kanjeng Nabi kita sedaya saged angsal karomah kemuliaan. Barokahipun kaliran Nabi utawi barokahipun Maulid Nabi wonten mulyanipun wulan-wulan ingkang minulya kados mulyanipun wulan Sya'ban, wulan Ramadan, entenipun Lailatul Qadar menika sedanten keranten barokahipun kelahiran Kanjeng Nabi utawi Maulid Nabi. Mangkane tiyang niku melantunkan sholawat kapanpun dimanapun niku merupakan sebuah tuntutan rasa syukur kita dumateng Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten kula lek lenggah teng ngajengipun para sesepuh nggih. Nyuwun sewu. Biasa rada ndredeg mergani. Para bapak, para ibu niki acaranipun napa haul masyayikh Pondok Pesantren Syafi'iyah. Pondok Pesantren Tahfidzul Quran lan acaranipun napa tasah Quran. Ingkang saged kita maknai haflah sakmenika inggih punika setunggal kita saged membangun silaturrahim kita dumateng para guru-guru, para kiai, para sesepuh niki damel pepeling santri nggih. Kadang santri niku pirang-pirang tahun mondok gak tahu salaman karo kiai ini pol-pole setahun pisan pas riyoyo.
Nggih napa mboten? Enten napa mboten ngoten niku. Utawa lek pas wayahe enek butuhe, nah sowan kiai niku silaturahim cuman diembel-embeli krana kepentingan. Nah, kita sedaya teng mriki hadir keranten apa mewujudkan nglairaken rasa silaturahim kita dumateng para sesepuh. Akhiripun teng mriki kita saged kepanggih karo sinten guru-guru kita ingkang alumnus pun sing riyen-riyen saged kepanggih kalian para kiai ingkang wali-wali santri saged kepanggih kali wali santri ini ingkang alumni santri podo iling biyene mondoke kaya ngapa tau biyen kenangan-kenangan pas mondoke akhirnya tertumbuhkan napa jiwa silaturahimipun. Enten santri sing biyen tukang gosop sandal, ketika waktu wisuda ngeten iki mesti eling. Aku biyen tukang gosop sandal. Aku biyen tau nakali, tau mileti karo Pak Kiai, eling. Nggih napa mboten? Santri niku gane rada-rada mbelis nggih biasa niku. Jaman riyen niku enten santri ngerjai kiai niku nggih wonten. Enten namine sebutlah jenenge Komar ngoten nggih. Niku seneng karo cah wedok. Padha santriwati, anek santriwan seneng karo santriwati. Akhirnya dia duwe ide ngakali. Suatu ketika Pak Yaine pun niku dipun akali sandali dipendet. Sandali dipendet terus Pak Yaine pas badhe wangsul goleki sandali. Iki sandali nyak endi? Akhirnya Komar niku wadul, anu Yai dipun pendet kali Siti. Ngene. Oh, Siti. Lah apa dipendet kono jikokno? Akhire dipun nggih Yai, siap sendika dawuh kula pendete tenggene Siti. Akhire napa? Ngomong Komar niki kali Siti. Di Siti, aku diutus karo Kiai supaya ngambung awakmu. Ya moh, gak gelem, tenan lho. Tak atur nih, Yai. Oh, dibungoki Yai ini. Yai, Siti mboten purun, mboten angsal. Kalau Kiai ini dibungoki, kek ono. Akhirnya lho, dikekne karo Pak Yai ini lho. Akhirnya ya karena Kiai ini sing dawuhi akhirnya ya wis gak apa-apa dikekne. Siji pipi sing sebelah kanan. Akhirnya dijaluk maneh sing sijine sebelah kiri. Tak ambungi lho. Kowe iki kurang ajar wis kanan kok panggahe. Iki perintahe Pak Yai. Yakin ojo jajal ke lho. Pak Yai sing sebelah kiri mboten angsal. Nah, Pak Yai. Loh, kayak ono kabeh. Wis sebelah kiri kayak ono kabeh, kanan kiri kayak ono kabeh. Akhirnya iki diambungi kanan kiri. Niku ceritane santri rada kurang ajar. Akhirnya mulai. Lah, Masya Allah. Niki enten mboten sing pengalaman rada mirip ngoten niku enten mboten. Nah, niki zaman milenial niki malah lebih canggih lagi nih wonten HP lan sak pinunggalane. Namung para rawuh ingkang minulya. Akhiru sanah menika dados muhasabah. Muhasabah dumateng kula lan panjenengan lan para adik-adik, para putra-putri niki supados niki dipun lahiraken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi niku mboten sah lek kita mboten syukur dumateng para sesepuh-sesepuh, para kiai-kiai sing telaten istiqomah anggenipun didik panjenengan sedaya sehingga jenengan mulai asali buta huruf mboten ngertos napa-napa diware mulai alif ba ta sa jim ngantos khatam ngantos hafal Quran niki jenengan kedah saged nglairaken rasa syukur nan niku syukuripun panjenengan sedaya dadosaken bukti kebanggaanipun para leluhur. Namun syukur niki mboten cekap namung dawuh matur suwun utawi terima kasih. Keranten napa wujude kula kalih panjenengan teng acara meniki tidak lepas dari jasa-jasa para leluhur kita. Jasanipun para guru,
jasanipun wong tiang sepah sedanten punya andil besar anggenipun kula kalih panjenengan saged dados tiang santri ingkang saestu ngajine. Monggo niku dipun dawuhaken enten makalah saking Sayyidina Malik radhiyallahu anhu, la yasruhu amru hadhil ummah illa bima saruha bi awailuha. Urusan umat iku ora bakal iso jaya kecuali dengan tata cara sing wis menjayakan umat-umat sadurunge. Nah, niki sebagai napa para rawuh? Bukti bahwa tiang syukur niku mboten cekap namung bilisan mawon, tapi kedah ngertos napa sejarahipun tumindak lampahipun para leluhur-leluhure sehingga bisa menjadi harapan untuk generasi-generasi yang akan datang. Al-Habib Zain bin Smith Al-Madani dawakan syukur niku tandani ayyakuna haluhu ba'dahu khairun mimma qablahu. Tingkah lakune sakwise umpama niki sakwise haflah nggih niku kedah luwih apik daripada tingkah lakune sadurunge. Niki maknanipun kita kedah bisa nglairaken rasa syukur. Sehingga harapan-harapan dan cita-cita dari para leluhur ingkang sampun mencurahkan jiwa raganya, waktunya, tenaganya untuk para generasi-generasi muda ini bisa membuahkan hasil yang menggembirakan dan membanggakan. Niki ada di pundak para anak-anak muda, di pundak para putra-putrinipun panjenengan sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh ingkang minulya, Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken, qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakan wahai Muhammad, kebenaran telah datang dan sesungguhnya kebenaran itu akan menang dan kebatilan akan hancur. Niki ayat ampun dipun maknai berarti awake dhewe wis ora usah usaha, wis ora usah berjuang krana wis menang. Mergane apa? Islam iku mesti menangi. Niki ayat benar dan hak bahwa Islam itu hak dan pasti akan menang. Namun tafsir mengatakan bahwa kemenangan Islam niku butuh pengorbanan. Nah, niki ingkang perlu. Nah, pengorbanan niku jangan sampai terjadi, yang jadi korban adalah anak-anak kula kalih panjenengan utawi tanggane panjenengan utawi keluarga utawi masyarakat utawi tangga-tanggane jenengan. Jangan sampai terjadi. Makanya lek enten nggih di antara sekian masyarakat kok menyimpang dari tatanan ajaran Islam, berarti itu adalah korbane. Kok enek tanggane utawa putune atau saudarane kok ora padha karo tatanan para alim ulama, berarti itu korbane. Nah, jenengan punya kewajiban untuk menjaga supaya tidak terjadi korban. Makanya dikatakan dalam ayat Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. Lah, ingkang sakmenika kedah dipun kita estoaken dawuh dari para alim ulama. Napa to sing kedah kita uri-uri sehingga kita saged ngestoaken dawuh saking para leluhur, ngestoaken dawuh saking harapan-harapanipun para leluhur niku napa mawon. Niki kedah kita ngertosi bahwa kita niki urip teng alam donya niki mesti tidak lepas dari sejarah jasanipun beliau-beliau.
Kula tak cerita sekedhik nggih. Zaman tahun 2016 2017-2018 menika wonten pertemuan ulama mursyidin sedunia sekitar 40 negara. Kemudian pertemuan kedua sekitar 90 negara dari para ulama-ulama mursyidin. Diadakan teng Indonesia inggih punika ditempataken teng Kota Pekalongan. Tiyambak melu-melu mawon. Tapi kula saged alhamdulillah mengambil istifadah, mengambil faidah apa yang dirumuskan oleh beliau-beliau pada waktu niku niki sesuatu yang mungkin banyak dari kita sedaya, masyarakat kita sedaya tidak menyadari. Keranten napa? Ternyata para ulama-ulama beliau-beliau dari berbagai negara itu merumuskan bahwasanya Indonesia ini sebagai percontohan untuk negara-negara Islam di dunia. Keranten napa? Para rawuh ingkang minulya. Melihat situasi negara-negara Islam di Timur Tengah pada waktu niku, sekarang sampai sekarang banyak sekali yang terjadi peperangan, bahkan ada yang luluh lantak, mulai Irak, Lebanon, sekarang Syria, Yaman terus bergejolak mboten wis-wis sak menika. Niku sangat mengherankan ketika beliau-beliau itu melihat Indonesia. Keranten apa? Negara Timur Tengah niku agamane mayoritas Islam. Bahkan hampir seluruhnya Islam. Bahasanya satu, bahasa Arab. Budayanya satu, budaya Arab. Pulaunya juga satu, budayanya juga satu. Tetapi peperangan saudara tidak berkesudahan. Sampai ada yang luluh lantak. Contohipun Syria niku nggih. Syria niku ulamae gede-gede, hebat-hebat. Tapi naudzubillah. Sampai terjadi pemboman pada ulama besar dunia. Panjenengani Hadratus Syekh Ramadan Al-Buti niku ulamae donya. Alim ulama donya. Niku beliau sedang melaksanakan ceramah khutbah. Lah kok dibom ngantos meninggal teng Syria. Baru kemarin salah satu daripada mursyid thariqah ingkang sering hadir teng Indonesia. Setiap tahun hadir teng Indonesia. Niku termasuk daripada salah satu ketua daripada Sufi Internasional. Niku nggih ngoten. Dipun bom teng mobil meninggal. Niki akhiripun dadosaken para ulama-ulama prihatin. Tapi dibalik keprihatinan niku heran dengan Indonesia, yang mana Indonesia itu negara yang agamane akeh nggih. Sing tertulis niku wonten 5 agama yang resmi tertulis. Islame ya akeh alirane, mboten Islam siji mboten, tapi modele banyak. Model Islam sing anti, model Islam sing pokoke pro apa-apa oleh nggih enten, sing radikal nggih enten. Enten malih model kejawen. Bahkan wonten Islam nggih, ngakune Islam tapi ngakune dhek dadi nabi. Wonten teng Indonesia niki. Sing ngaku nabi niku biyen pernah kula hitung enten 30. Kula tambah sijine iso 31. Enten sing pengen mboten ya.
Sing ngaku nabi niku enten 31. Niku Islam teng Indonesia kados mekaten. Tapi walaupun bermacam-macam dan bermodel-model, selain agamanya banyak, budayanya banyak, macam-macam pulau nih wakeh ora siji tok, ya. Terus bahasanya juga beda-beda. Namun yang mengherankan Indonesia tetap bersatu. Tidak terjadi peperangan seperti yang ada di Timur Tengah. Ini yang kemudian menjadi sebuah pertanyaan besar dari pertemuan para alim ulama pada waktu niku, yang akhirnya menyimpulkan bahwa Indonesia adalah percontohan. Kenapa? Walaupun berbeda-beda tapi tetap bisa bersatu satu. Karena Indonesia memiliki jamiah terbesar yang memiliki ideologi kenegaraan inggih punika negara Pancasila, yang kemudian inilah yang kita kenal dengan Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ini diakui oleh dunia bahwa kehebatan Indonesia itu tidak lain tidak bukan karena adanya Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Niki pun ditulis dalam sebuah keputusan. Sehingga ada satu negara yang sekarang sudah resmi mendirikan cabang istimewa Nahdlatul Ulama dari berbagai ulama satu negara, nggih punika negara Afghanistan niku sampun mendirikan cabang istimewa Nahdlatul Ulama. Ingin negara Afghanistan ini meniru kados Indonesia. Sang yang mana Indonesia itu seperti yang kita saksikan, paling banyak pesantrennya, paling banyak kegiatan keagamaannya, haul sholawatan, manakipan, yasinan, bahkan tercatat acara haul terbesar sedunia niku entene teng Indonesia. Inggih punika teng haul teng Solo niku nggih. Niku. Yang tidak ada di negara-negara yang lain. Ini menjadi napa? Kula kalih panjenengan menjadi sebuah kebanggaan tersendiri bahwa kita ini harus betul-betul memegang apa yang sudah ditertibkan oleh para ulama salaf kita yang ada di Indonesia. Inggih punika tertib di dalam membangun akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kaping kalih tertib di dalam membangun inggih punika demokrasi perpolitikan, cari ibarate urip bernegara, ngoten lah. Niki penting kula sampaiaken keranten sakniki kathah ingkang merongrong dari Indonesia sendiri, orang-orang yang ingin mengganti napa niku ideologi Pancasila, ingin mengganti akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan merongrong meruntuhkan wibawa ulama-ulama di pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Dipun dawaken dateng setengahipun badul masyayikh ngendikaaken al khair kullal khair fittiba'is salaf. Apik sing apik iku di atas apik. Berarti niku bahasa cara segot al khair kullal khair niku segot sing apik sing ora ana tandingane. Niku wong niku lek fittiba'is salaf anut karo jejake para ulama-ulama kuno. Anut karo jejake ulama kuno. Keranten napa? Li annahum a'rafu bima fil Qur'an wa bima fil hadis. Krana ulama salaf niku luwih ngerti kandungane Al-Qur'an lan luwih ngerti kandungane dawuhe Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keranten mekaten para rawuh, kita kedah ngertos tertib ingkang sampun dibangun kalih para sesepuh para ulama inggih punika setunggal wujudipun Jam'iyah Nahdlatul Ulama, kaping kalih
inggih punika wujudipun hidup berbangsa arupi negara Indonesia. Keranten dengan bukti adanya Jam'iyah Nahdlatul Ulama, dengan bukti adanya Republik Indonesia niki, kita saged terus hidup dalam persatuan dan kerukunan. Yang niki sampun dipun ikraraken sebagai harga mati. Makanya NKRI harga mati niku sebuah slogan yang bukan basa-basi, tapi niku adalah sebuah prinsip yang harus tertanam dalam generasi-generasi para anak-anak muda yang Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ingkang sepindah kula kuataken malih dados ingkang sanget dipun tekanaken dhateng pertemuan pada waktu niku inggih punika pertemuan para alim ulama inggih punika supados menjaga para generasi-generasi muda, anak-anak muda ini jangan sampai lepas dari tertib yang sudah dibangun oleh para alim ulama, para sesepuh-sesepuhnya. Sak menika kita ningali kathah sanget masyarakat kita bapake niku NU tapi anake wis blas gak ngerti NU. Kathah napa mboten? Nggih. Dan niki sebuah keprihatinan. Tapi alhamdulillah walaupun demikian niki jasanipun para kiai teng pondok pesantren tetep ketulung. Walaupun ora ngerti NU krana cedhek karo kiai, krana dadi santrine kiai, akhirnya tetep ketulung tatanan uripe tetep dalam jalur akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Mangkane kula nate dipun dawuhi kalih salah setunggalipun para sesepuh. Lek wong niku pengin rezekine lancar, pengin rezekine iku sak lumrah-lumrahe, mongko cecekelana perkara telu. Napa menika perkara telu? Setunggal, ojo adoh-adoh karo kiai sing enek nek daerahmu. Krana wong iku kadang ora pati ngregani karo kiyaine sing nek daerahe krana dianggep kiyaine kuwi kiai kampung. Nun sakjane mboten enten kiai kampung niku. Entene kiai sing wonten teng kampung. Padahal walaupun kiai menika uripipun teng kampung, tetapi sing paling besar jasane anggenipun nguri-nguri masyarakat, mulai carane ngaji alibakta, mulai carane pripun saged wudu, saged ngerti arkanus shalah, mubtilatus shalah lan sak pindunggananipun niku jasanipun kiai yang enten teng kampung menika sing bakal esuk dadi jariyah, dadi pitakon kubur. Nggih napa mboten? Niki dipun peseni lek pancen pengin rezekimu akeh aja lali cedhek jalin ukhuwah karo kiai-kiai yang anakne daerah iku. Para rawuh ingkang minulya, kaping kalih napa? Kaping kalih cedheka nyambunga karo para ahlu baitin nabi. Keranten napa ahlu baitin nabi niku sing dados putra wayahe Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dipun nas kalih Gusti Kanjeng Nabi hum kasafinatin Nuh. Ahlu baiti kasafinatin Nuh. Putra wayahku, keturunanku, ahlu baitku iku rekaya kaya safinatin Nuh, kaya peraune Nabi Nuh. Man rokibanaja, barang siapa sing gelem numpak perahu ya berarti selamat. Niki rahasia pek sampean ingin jadi tiang sing napa niku rezeki makmur niku wau. Nyambung kita kalih para ahli bait, para habaib niku kedadipun kuwataken.
Keranten hum kasafinatin Nuh lek pengin uripe niku slamet donya akhirate niku wadahipun inggih punika para ahlu bait. Cara jimate donya niku ahlu baitin Nabi. Ingkang kaping 3 napa? Inggih punika dipeseni supados ngakeh-ngakehaken sholawat Nabi. Keranten sholawat niku wasilah uzma sing paling penak, sing paling gampang, sing paling cepet, sing paling ampuh niku sholawat Nabi. Bahkan Habibuna Maulana Salim Asy-Syatiri mengatakan sholawat niku amal sing ora disyaratni kudu ikhlas. Masya ora ikhlas tetep dipun tampi kalih Gusti Allah alias tetep diganjar kalih Gusti Allah. Keranten napa sholawat niku kita nyambung kita dumateng Kanjeng Nabi melalui sholawat niku Kanjeng Nabi saged mangertos sehingga dengan sholawat menika saged idkhalus surur ndadekake bungae Gusti Kanjeng Nabi. Lah bungae Kanjeng Nabi niki saged dados makbulipun amal utawi dipun trimane amal. Masya ora ikhlas tetep dipun tampi alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman riyen niku enten tiyang senengane maca sholawat. Sholawat niku macem-macem dipun waos. Keranten sampun senenge sholawat dipun waos niku akhiripun tiyambake niku saged dipun paringi pirsa kalih Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang ningali tiyang niku ngertos tiyang niki kekasih Gusti Allah, tiyang niki wali gede kertos. Zaman semonten wonten cerita perjalanan rihlahipun Maulana Habib Salim Asy-Syatiri niki ulama besar teng daerah Tarim niku rihlah utawi melakukan perjalanan silaturahim dari beberapa daerah dumadaan niku kepanggih kalih tiang enem. Tiang enem niku saged ningali kados mekaten niki wali niki sinten saged mekaten. Akhiripun pas waktu ningali Habib Salim Asy-Syatiri niki tiang neme niku dumadaan kewaget ngantos mandeng kados mandeng ketenggengen boten kedip-kedip. Panjenengane Habib Salim Asy-Syatiri akhire rumangsa risih kok enten wong ki mandeng kok kaya ngene. Wah, akhire dipun panggil tiyang niku. Kang sampean rene. Cara bahasa Jawa ne ngoten mawon lah. Sama niki nyapo, nyawang aku kok koyok ngono. Sama niki piye? Maksudnya nyapo. Akhirnya sadar. Larinem nika ngapunten Habibana. Kula niki ningali panjenengan kaget lan kagum. Keranten napa? Dik wiaudalu kula niku dipun panggi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui mimpi. Kula ningali imamah utawi serbanipun panjenengan sami persis kalian sorban ingkang panjenengan damel. Mangkane kula sangat kaget kok panjenengan persis kali napa ingkang dipun damel Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niku napa alamate napa? Alamate wali kutub nggih punika serbane sami kalih Gusti Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku barokahipun sholawat. Mugi-mugi kita niki sedaya dipun paringi dados tiyang ahli sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Masyaallah. Para rawuh ingkang minulya, kula lajengaken nggih. Dados kita selaku umat Islam khususnya umat Islam ingkang wonten pinarak dipun takdiraken urip teng
negari Indonesia menika setunggal kita kedah bangga. Banggane kita kalian negari kita niki akan bisa melahirkan sikap yang terpuji. Salah setunggalipun apa? Kita mboten arepe gelem dijak tukaran. Niki mesti. Yang niku lek bangga karo negarane mesti ora gelem dijak tukaran. Aja maneh kaya zamane Londo. Nggih. Zamane Londo rakyat Indonesia bersatu ngusir penjajah. Lah wis mbasan penjajahi minggat bersatu ni ilang karek tukaran. Napa pengen diundang malih Londo ni? Nah, kinten-kinten ngoten napa mboten? Mboten to, lah nggih. Lek tiyang mikir nggih mekaten. Keranten kathah ingkang menunggu supados Indonesia niku supados mboten bersatu. Tetapi kegagalan demi kegagalan keranten pada akhirnya dipegang kalih para alim ulama, para kiai khususipun ingkang menjadi tokoh-tokoh dari Jam'iyah Nahdlatul Ulama menika. Para rawuh ingkang minulya. Dados tartib ingkang saestu, ingkang luar biasa, ingkang kedah kita menjadi generasi yang sanggup meneruskan harapan lan cita-citanipun beliau-beliau menika, kita kedah mangertos inggih punika entenipun keadaan tantangan zaman yang akan merusak dan merongrong daripada Jam'iyah kita, Jam'iyah Nahdlatul Ulama, kemudian juga yang merongrong terhadap negara kita Indonesia. Allahumma sholli ala Muhammad. Suwijinipun mangsa wonten sebagian tiang ingkang penasaran. Penasaran kalih napa? Penasaran kalih wujude pesantren. Kok iso pesantren iku alumninya sampai bisa menjadi tokoh yang disegani di daerah-daerahnya. Niki sing penasaran orang-orang akademisi seperti perkuliahan dan lain sebagainya. Akhiripun ingin mencetak supaya bagaimana lulusan akademisi bisa seperti lulusan dari pesantren yang mana menjadi tokoh panutan di daerah-daerahnya. Nah, zaman niku terjadi pas zamanipun panjenengane Gus Dur rahimallahu taala. Akhiripun napa? Kali Gus Dur dijawab. Lek pengen duwe jebolan kaya jebolan pesantren sing nek masyarakat ditampa, dijaluki donga, dijadekne panutan lan sak pindunggalipun syaraté kudu iso kaya pesantren. Pesantren iku setidake duwe keistimewaan 3. Sing ora ana nek liyane pesantren. Setunggal istimewane pesantren inggih punika punya wirasah ilmiah, punya warisan keilmuan yang memiliki sanad dari gurunya, dari syekh, dari kiai sampai dari para tabiin, para sahabat sampai kepada Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai kepada malaikat Jibril, sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing intinipun ilmu pesantren iku duduk gawenan tapi ilmu samawi. Macane tok kados maca Al-Qur'an niku mawon syarate kedah enten sanate.
Lah nggih to. Keranten napa? As-sanad indal afadil kasef indal muqatil. Sanad iku menurut orang-orang hebat itu seperti pedang ketika bagi orang-orang yang maju perang. Makanya ngilmu kudu disanati dari gurunya sampai gurunya sampai kudu sampai Kanjeng Nabi. Dan itu yang dimiliki oleh pesantren. Alhamdulillah. Makanya tiang niku lek ngaji teng pesantren pasti auranya, nurnya, jiwanya beda. Keranten apa? Memiliki wirasah ilmiah yang tentunya dongo-dongone para gurune niku terus mengalir. Nah, niku yang menjadi keistimewaan pesantren. Belum lagi Al-Quran yang dalam kandungannya ditafsiri oleh banyak alim ulama yang kemudian menelurkan bidang-bidang, ada yang bidang fikih, bidang tasawuf, bidang ketauhidan. Setidaknya 3 ini keistimewaan yang menjadi cecekalanipun kita sedoyo. Kalau orang ahli fikih, ahli hukum, maka di dalam pedoman mazhab Syafi'i niku sampun dipun toto niku manhajnya adalah kitab Minhajut Thalibin. Kitab Minhajut Thalibin niki ringkasan dari seluruh mazhab Imam Syafi'i. Yang asalnya Minhajut Thalibin niki saking kitab Muharrar. Kitab Muharrar niki ringkasan dari kitabnya Imam Ghazali namanya Al-Khulasah. Al-Khulasah ini asalnya ringkasan dari kitabnya Imam Ghazali sendiri, asalnya Al-Mabsud. Al-Mabsud ringkasan dari kitabnya beliau sendiri namanya Al-Wasit. Al-Wasit niki adalah ringkasan dari kitabnya gurunya Imam Ghazali inggih punika Imam Haramain, inggih punika kitab An-Nihayah. An-Nihayah niki rangkuman dari seluruh kitab-kitabnya Imam Ghazali. Maka dari itu ahli fikih yang ada di pesantren tidak pernah lepas dari namanya mengaji kitab Minhajut Thalibin. Jenengan lek teng Lirboyo, anake panjenengan teng Lirboyo mesti ngajine kitab Minhajut Thalibin ngantek tamat. Napa? Nggih punika disarai kitab Mahali. Mahali niku sarai kitab Minhajut Thalibin. Sing Minhajut Thalibin niku ringkasanipun mazhabipun Imam Syafi'i. Ini bersanad sampai kepada Shahibul Madhab inggih punika Imam Musna Asy-Syafi'i. Niku dalam bidang fikih. Dari Minhajut Thalibin kemudian diringkas, kemudian diambil, dipermudah sampai kemudian dibuat sampai semudah-mudahnya akhirnya muncullah kitab inggih punika Safinatus Shalah. Niki karang ini pun ulama Indonesia Safinatus Shalah niki. Ulama besar Indonesia yang asalnya dari Hadramut, karanganipun kitab Safinah. Hampir setiap pesantren pasti mengajarkan kitab inggih punika Safinatus Shalah. Bidang tasawuf, lek wong pengin ahli tasawuf maka cukup barometernya Kutubul Imam Al-Ghazali, kitab-kitabnya Imam Al-Ghazali. Mulai dari kitabnya beliau, napa sing paling besar memberikan warna perubahan akhlak, bahkan sampai beliau dijuluki sebagai mujaddid fil ilmi. Imam Ghazali niku pembaharu dalam ilmunya. Karena apa? Dengan munculnya kitab Ihya Ulumuddin, maka beliau bisa mentertibkan para ilmuwan-ilmuwan sing asali ahli falsafah, sing mencrek-mencrek niku dengan kitabnya Imam Ghazali niki saged diluruskan sehingga dimurnikan kemurnian ajaran Islam iku kembali kepada ajaran tasawuf. Maka beliaulah dijuluki sebagai Hujjatul Islam. Kitab Imam Al-Ghazali ini bahkan dinyatakan sebagai kitab sakwise Quran. Andaikan renek Quran, cukup kitab Imam Ghazali sebagai gantinya. Bahkan ada yang mengatakan andaikan ada Nabi setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka Al-Ghazali adalah sebagai penggantinya, sebagai nabinya. Allahumma sholli ala Muhammad.
dalam bidang ilmu kalam atau ilmu tauhid, maka barometer yang bisa dijadikan sebagai pegangan dan tertulis inggih punika kitabipun Imam Maturidi dan Imam Asy'ari. Karena apa? Karena yang membukukan, yang mana dalam membukukan niki sangat komplit, sehingga sangke komplite nggih, rangkuman ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah niki dirangkum oleh Imam Maturidi dan Imam Asy'ari sehingga kekomplitannya susah untuk kemudian ditandingi oleh generasi setelahnya. Maka niki ilmu tauhid niku ilmu paten, boten saged dipun rubah-rubah. Wis ngono ya ngono, aqaidul khamsin akidah saged ya kuwi. Karena itulah rumusan yang sampai detik ini ulama manapun tidak bisa menandinginya. Niku kehebatan daripada ilmu-ilmu yang ada di pesantren, yang sehingga diwarisi oleh para santri-santri sampai kemudian di pelosok-pelosok semuanya niki nggih ahli ngaji fikih, yo ahli ngaji tasawuf, yo ahli ngaji ilmu tauhid ngantek diterjemah sing apa bahasa Jawa nggih ben mudah nih karo masyarakat teng daerah desa-desa. Rukun iman iku enem apalno mergo besok bakal ditakokno. Niku kan barokahipun para sesepuh kiai-kiai yang ada di kampung di dalam ngelateni para generasi-generasi sampai saat ini. Mugi-mugi beliau dipun paringi keberkahan, jazakumullah khairan katsira, Allahumma amin. Niki dalam bidang tiga niku. Belum dalam bidang ilmu yang umum, ulumud dunya. Para ulama banyak sekali menurunkan kajian-kajian ilmu dunia. Kadosta Imam Al-Khwarizmi niki ahli ilmu teknologi cara saiki komputer. Yang mana Imam Al-Khwarizmi ini menjadi barometer orang-orang barat yang sekarang itu menciptakan yang namanya Facebook, Twitter, wis mbono bisa disukani Instagram lan sak pinunggale. Niku sumbernya mereka mengatakan, kamu kagum dengan saya, tapi seharusnya kamu kagum dengan sumber daripada ilmu yang saya dapatkan, yaitu dari seorang ulama Islam, yaitu adalah Imam Khwarizmi. Juga di dalam ilmu pertanian, niki sangat penting sekali juga diperhatikan. Islam menata ilmu pertanian di dalam ayat 33 dalam surat Yasin, di mana itu dipakai para ulama-ulama sejak dulu, termasuk salah satunya adalah Ba'dul Auliya Tis'ah. Wali songo niku nggih sebagian memiliki keahlian ilmu pertanian kadoso Maulana Hasim Sunan Giri putranipun Raden Rahmatullah Sunan Ampel. Niku seorang ahli pertanian juga ahli kerajinan yang mana beliau kemudian dipercaya oleh kerajaan Majapahit untuk memakmurkan rakyatnya. Salah satunya niku. Dan beliau seorang ulama dan kajiannya bersumber dari Al-Quran. Yang ini perlu juga menjadi kebanggaan kita semuanya, bagaimana bisa meniru meneladani seperti beliau. Sehingga kalau zaman dulu mungkin buatan enten istilah organik nih. Nah, artinya pun apa? Jadi Kanjeng Nabi niku sampun marai masyarakate umate piye carane bertani sing apik, niku piye carane aja sampai nggawe perkara sing duduk panganan sing pantes nyak awake tiyang. Inggih punika sing disebut oleh zaman iki namine zat kimia. Niku teng tafsiranipun surat Yasin ayat 33 niku dikupas bahwa dalam bertani niku kedah betul-betul minallah. Akhiripun napa? Lahirlah yang namanya
napa niku hasil-hasil pertanian yang bisa menjadi andalan pada waktu zaman itu. Tetapi niki sampun dikikis oleh londo. Sak menika saiki lek pertanian gak enek sing orang gawe pupuk kimia nggih ngoten to. Ah niku cara masuk sebenarnya PR dumateng kita sedaya. Nikilah wirasa ilmiah yang ada di dalam pesantren dari para gurunya sampai kemudian kepada para sahabat, para kemudian kepada dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setunggal niku yang harus dimiliki lek pengen iso niru kaya pesantren. Kaping kalih lek pengen iso niru kaya pesantren, wirasah akhlakiyah. Nggih punika kedah ya di kados pesantren niku mengajarkan wirasah akhlakul karimah sing diwarisi para kiai-kiai. Anggenipun berperilaku kados berperilakunipun Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhlakul Quran, akhlake piye kaya Kanjeng Nabi inggih punika akhlake kaya akhlake Al-Quran niku dipun warisaken teng pesantren-pesantren sampai para kiai-kiai ngajaraken akhlak kabeh. Gak enek pesantren pasti pesantren niku ngajaraken akhlak. Para rawuh ingkang minulya, akhlak niku ringan, gratis tapi khasiatnya gede, damel paringi hidayah. Enten teng tafsir Yasin niku dipun ceritakaken mengapa sebab musababnya Sakharatu Fir'aun utawi tukang sihir Fir'aun iku kok iso tobat. Padahal tukang sihir niku perbuatan yang paling tercela karena orang lek pengen dadi ahli sihir niku kedah syirik riyin. Tapi di dalam riwayat sejarah yang tertulis dalam Al-Quran itu mereka Sakharatul Fir'aun sing sak donya niku ceritane Fir'aun kan balas dendam pengen ngalahne Nabi Musa niku sak alam donya dikelompokne nggih ngalahne Nabi Musa. Niku ribuan tukang sihir dikelompokno. Nggih ngadepi Nabi Musa. Karena Nabi Musa duwe tongkat, duwe mukjizat. Akhiripun dijawab kalih tafsir niku. Mengapa penyebab daripada taubatnya para ahli sihirnya Fir'aun bahwa terjadi sebuah dialog. Ketika Nabi Musa berhadapan dengan tukang sihirnya Fir'aun itu terjadi dialog. Dialog itu mencerminkan akhlak. Napa? Pada waktu akan bertanding ngetokne kesaktiannya masing-masing. Tukang sihir Fir'aun iki jek kober ngregani karo Nabi Musa. Napa? Nabi Musa saman riyen napa kula riyen sing ngetokne kesaktian. Dialog niki didamel sababiyah. Berarti iki tukang sihir Fir'aun jek ngergani Nabi Musa. Ora jek gelem pamit dhisik. Pamit iki Nabi Musa dhisik apa aku dhisik sing ngetokne? Jenengan dhisik napa? Akhirnya Nabi Musa dawuh napa? Alquma antum mulku. Wis awakmu dhisik kono sing ngetokne kesaktian. Akhiripun terjadilah peristiwa yang napa niku Sakharatu Fir'aun ngetokne sikiri sing rupane niku ula akeh cilik-cilik niku kuwathah arep ngrubung Nabi Musa, tapi kali Nabi Musa napa diuncali kalih tongkate sing akhirnya dadi ula gedhe dan kula gedhe niku dibuka pintu atine para Sakharatul Fir'aun. Iki ora mungkin terjadi karena sihir, karena saya adalah ahli sihir dalam segala macam bidang, tidak ada sihir yang bisa berbuat seperti itu. Akhiripun napa ndadekaken tukang-tukang sihir niki ngakoni bahwa iki bener-bener mukjizat Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Musa. Mongko gak mungkin adalah Nabi Musa itu tukang sihir. Akhiripun dibuka hidayah saged
tobat lan tobate tukang sihir Fir'aun niku tobat-tobat sing bener-bener tobat sing nasuha. Sampai disebutaken dalam sejarah ini pun ngamuk-ngamuke Fir'aun kalih sinten niku Sakharatu Fir'aun iki sampai dihukum dipateni, mateni dipicis, dipenggal sikile, dipenggal tangane, dipicis terus disalib ngantos. Mereka tetapi tetap dalam keimanannya kepada Nabi Musa alaihissalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki cerita niki saged dipun damel bahwa ternyata akhlak niku luar biasa buahnya damel mendatangkan hidayah supados tiyang niku saged dados tiyang ingkang ahli. Cara wong soleh ya soleh tenan, cara wong solehah nggih solehah tenan. Monggo kita sedaya niki diajaraken teng pesantren akhlak napa mboten? Alhamdulillah dipun ajaraken akhlak. Makanya wirasah akhlakiyah selalu diajarkan di dalam pesantren. Bahkan dalam makolahnya Imam Abu Hanifah itu mengatakan al-adab fawqal ilmi. Ridho Syekh afdalu min ilmihi. Al-adab artinya tata krama, adab itu lebih utama daripada ilmu. Ridhonya guru itu lebih utama daripada ilmunya. Niku ajaran pesantren. Makanya alhamdulillah teng pesantren mboten pernah enten cerita santri demo kiai ini napa enten mboten. Tapi lek teng akademis, teng luar pesantren kita lek sering nggih universitas di demo karo mahasiswa niki bilek kathah nggih. Sing cek tas niki enten kerusuhan. Himpunan Kongres HMI niku lah kok tukaran. Lah niki sing kita kedah mengertos bahwa ternyata pesantren lah yang betul-betul memiliki wirasah akhlakiyah sing dari gurunya sampai gurunya yaitu Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaping 3 setidaknya yang enten teng pesantren inggih punika wirasah riyadhiyah utawi warisan gemblengan utawi gemblengan kejiwaan rohaniyah. Lek teng pesantren niku nggih macam-macam enten sing pesantren niku ditorekoi ngaji kitab, enten sing torekoi ngaji Quran, enten sing torekoi niku tirakat, enten sing torekoti penting jamaah, enten sing poso lan sak pinunggale niku wirasah riyadhiyah saking para leluhur, saking gurunya. Sehingga tercipta napa melahirkan jiwa spiritual dan kemudian memunculkan namanya maunah, yang namanya karomah. Mangkane lek santri mulene omahe diregani karo masyarakate, dijaluki donga, padahal ya uripe nek pesantren kadang wis pokoke manut karo pesantren, manut karo kiai ini padahal ya ora duwe keistimewaan apa-apa, tapi nyatane lek nek omah dijaluki donga ya akhire ya iso mandi. Lah niku lah jenenge napa wirasah saking para guru-gurunya. Niki teng pesantren. Enten tiyang teng masyarakat butuh anake loro, nggih. Napa niku anake bayine loro. Njaluk donga ben rezekine lancar. Niku rujukane teng sinten? Lek mboten teng para santri-santri. Lah niku barokah napa? Barokah entuk wirasah utawi riyadhiyah utawa akhirnya bisa memunculkan hikmah. Lah niki mergane napa? Karena teng pesantren niku pancen isine wong tirakat, masuk turu-turu tetep tirakat. Karena apa? Karena jiwanya dipaksa harus manut sam'an wa ta'atan kalian kiai ini. Niku tirakat sing paling abot. Tirakat paling abot niku tirakat manut. Lek ahli topo, ahli poso niku wong Yahudi nggih kathah. Wong Hindu, wong Buddha nggih kathah. Tapi nek wong ahli manut karo gurune, manut karo kiai niku cuman ajaranipun Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Makanya di dalam kitab tasawuf kaidahnya mengatakan at-thariqah al-muhammadiyah mabniyatun al-ittiba la mabniyatun ala ta'ab. Thariqah Gusti Kanjeng Nabi niki didasari kalian manut kalih Gusti Kanjeng Nabi, ora didasari kalian sing penting abot dilakoni. Ora peh penting abot berarti iku paling jos mboten. Tapi sing ndi sing paling manut karo Kanjeng Nabi. Lah manute yang kali Kanjeng Nabi berarti manute karo pewarise Kanjeng Nabi inggih punika para alim ulama. Mangkane nggih pesantren niku keranten santri-santri pun digembleng riyadhiyah tirakatan uripe nek jero pondok ya diatur jam semene kudu tangi, tidak boleh keluar, tidak boleh bawa HP, tidak boleh lihat televisi, tidak boleh lihat koran. Maka ketika berhasil dari pondoknya, maka memunculkan karomah hikmah yang luar biasa yang bermanfaat bagi masyarakatnya. Lah lek ngene kok arepe dipadakne karo wong liwar pesantren akademis. Jenengan tingali nggih, wong arep budal sekolah ini ku watus melipis nggak minyak wangi. Terus engko teng dalan gonceng wedokan. Janjian malam mingguan. Sekolah wirawiri sekolah tinggi kedok lan sampai dunggalane. Bendino petuk kareh tiang estri sing jenis mahrome akhirnya kok iso memunculkan hikmah niku saking pundi, kok iso akhirnya dipercaya kali umat niki saking pundi. Keranten benten pesantren itu sangat mengajarkan yang namanya ittiba, harus bagaimana hidup sesuai dengan tatanan tuntunan Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya sekalipun bagaimanapun universitas atau akademis yang non pesantren tidak akan mampu bisa meniru kader-kader dari pesantren. Dan ini fakta yang tidak bisa dibantah siapapun. Allahumma sholli ala Muhammad. Leres napa mboten Bapak Ibu? Leres napa mboten para bapak para ibu? Nggih, leres nggih. Lek leres jenengan kedah fanatik kalian pesantren, kedah tumancep atinipun jenengan kalih pesantren, ojo sampai kebujuk karo liyane pesantren. Keranten napa? Keranten sakniki kathah sing ingin merongrong pesantren. Salah satunya napa? Niki sing kula pengin ngomong nih. Yang karena saya juga terjun di masyarakat dan saya sangat prihatin napa? Pesantren niku sekarang berusaha dirongrong dengan gaya semacam kayak rumah tahfidz. Rumah tahfidz niku napa? Jadi tengeriku enten kegiatan ngapalne Quran tapi kadang gak enek gurune. Cara gurune niku namung MP3. Jadi dirungokne nek kuping terus diapalno. Wis dicap namanya rumah tahfidz. Utawa nun sewu seperti SMP tahfidz, SMK tahfidz, tapi tidak ada sanadnya. Sehingga yang terjadi apa? Quran cuma dijadikan sebagai bacaan hafalan untuk bangga-banggaan, tapi tidak dibarengi dengan akhlak Quran, tidak dibarengi dengan wirosah seperti tadi. Dan itu banyak sekali terjadi di akademis, di perkuliahan yang non pesantren. Makanya kalau kali jenengan kedah wanti-wanti enten keluargane jenengan, saudarane jenengan, utawi enten masyarakat sing teng perkuliahan utawi teng pundi ingkang dari non pesantren niku kok ngaji agama nih ada yang belajar agama di luar pesantren niku jenengan hati-hati karena banyak sekali dimasuki oleh orang-orang yang non ahlus sunnah wal jamaah sing anti tahlil, anti manakib, anti sholawat. Tapi dengan kedok mari kita kembali kepada Quran, mari kita kembali kepada hadis. Teng daerah Kabupaten Kediri niki pun kuatah pesantren utai rumah tahfidz, bahkan ada ratusan rumah tahfidz yang didirikan oleh mereka. Sasarannya siapa? Bukan pesantren, bukan madrasah, tapi orang-orang sekolah umum, SMP, SMK, perkuliahan, kemudian industri, PNS, pabrikan lan sak pinunggalane yang jauh dari ulama, jauh dari pesantren.
Dan niku banyak sekali korbannya. Dan kula nyuwun sewu niki tanggung jawab kula kali panjenengan supados ngelikaken. Nggih. Lek pengen belajar agama, golek sumber sing betul-betul niku enten sanad wirasah saking gurunya sampai dumateng Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi lek pancen pengen belajar ilmu umum karuan, ilmu ekonomi, ilmu iptek, ilmu komputer monggo teng Jawi monggo, tapi lek urusan agama ampun ngantos golek ilmu sakliyane teng pesantren utawi madrasah. Nggih. Niki kula pesen saestu keranten kula ngalami dan kula nate niku enten salah setunggalipun alumni pesantren Lirboyo gadah anake niki sukses saged ndamel lapangan pekerjaan nanging agamane nol. Akhirnya napa dipun parani kalian bani cingkrang sing anti tahlil anti sholawat niku sampai katut dadi golongane bahkan menjadi orang yang termasuk menyumbang kegiatan-kegiatannya mereka. Niki padahal putrane alumni pesantren Lirboyo. Kula kaget akhirnya kula nyobi ansor kula terjunaken supaya niki digandoli. Ananging keranten pun takdir nggih para rawuh. Sak kuat-kuati gandoli ternyata nggih sampun kados mekaten caket akhirnya sampai sak menika dereng saged balik malih. Tetep melu gak genah niku. Niki keranten napa? Keranten adoh saka pesantren, adoh saka kiai, adoh saka madrasah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ingkang miris malih para rawuh. Ingkang miris malih. Sakmenika sampun wonten ingkang naminipun program mencari kader-kader muda yang potensial di masyarakat, kemudian direkrut untuk dijadikan sebagai anggotanya. Niku pun enten tim khusus yang di situ bertugas mencari anak-anak kader muda. Dan inilah yang kemudian diwanti-wanti oleh para guru-guru sepuh termasuk panjenenganipun Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Yahya ketika Kongres Muktamar Thariqah mengatakan beliau sangat prihatin terhadap kegagalan dari para orang tua di dalam mendidik anaknya supaya tidak sampai terkena oleh aliran-aliran di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan terbukti mereka besar mendapatkan tempat dan lain sebagainya. Sampai beliau marah kepada orang-orang tua pada waktu itu. Karena apa? Karena tanggung jawab utamanya niku nggih sakjane tiyang sepah. Tiyang sepah lah yang seharusnya punya perhatian kepada anak-anak mudanya. Ya, akhirnya beliau memantapkan untuk bagaimana membentuk, merintis yang namanya mahasiswa Thariqah utawi disingkat MATAN. Niki untuk mewadahi anak-anak mahasiswa sing di luar pesantren, sing gak tahu sapa pesantren, supaya tetap dalam naungan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh ingkang minulya. Ingkang akhir zaman menika sanget kathah kita sedaya ningali banyak hal-hal yang miris utawi mboten sekeca dipun tingali utawi dipun mirengaken. Keranten napa? Keranten sumbunipun utawi oboripun yang bisa memberi tuntunan, bisa memberi tauladan penerang kepada anak-anak muda niku semakin hilang dan redup. Sebab napa? Bocah nom-nom sakniki nggih niku padha mboten ngertos sejarah teladan para tokoh-tokoh pejuang-pejuang khususipun teng daerah-daerah. Nggih napa mboten?
piye jajale kiai sing biyen babat desa kene, kiai biyen sing nguri-nguri agama kene, anak-anak muda yang usia 20 ke bawah utawi 30 ke bawah saja niku kathah sing boten ngertos. Sehingga terjadilah yang namanya kekaburan tauladan, gak duwe unggah-ungguh karo wong tuwa krana rumangsa ora duwe kiblat tuntunan. Dan ini kelemahan daripada masyarakat kita. Kados wonteni acara haflah, acara haul niki sejatosipun membuka kembali memori daripada perjuanganipun para piantun-piantun suci khususipun ing wonten pondok pesantren menika supados dipun dadosaken pepiling dumateng anak-anak muda sing jek tas dingi sore uripe ngerti ra awakmu iki sing merjuangne sapa, sing awakmu iso ndadekne urip iso ngerti agama iku sapa. Mongko nek awakmu ngerti perjuangane para leluhure ora bakal nglakoni tumindak ingkang boten sae krana rumangsa isin. Lah lek gak duwe pawertos kados mekaten nglakoni tumindak sak geleme, sak senengi. Krana apa gak duwe rumangsa tanggung jawab. Nuwun sewu niki yang mungkin juga menjadi keprihatinan. Waktu kemarin acara teng Kabupaten Kediri niku pelantikan IPNU dan IPPNU nggih. Ikatan Pelajar Pemuda NU niku dilaporkan saking kepala sekolah SMK bahwa anak SMK lulusan tahun ini dilaporkan oleh orang tuanya hamil 2 di luar nikah ada 5. Insyaallah. Niku sing konangan, niku sing usia SMK. Niki menjadi keprihatinan, mungkin efek dari lockdown atau efek dari corona disebutkan ngertos. Yang jelas niki adalah keprihatinan. Sehingga niki menjadi nopo pemikiran bagi para generasi-generasi bagaimana supaya tetap bisa meneruskan perjuangan beliau-beliau. Salah satunya nopo nggih, ayo dibuka malih perjuanganipun para pendahulu-pendahulu. Kula buka sithik mawon nggih. NU niku sing mendirikan sinten? NU niku sing mendirikan sinten? Jenengan ngertosi namung Mbah Hasyim Asy'ari nggih? Lah niki. Padahal panjenenganipun Mbah Hasyim Asy'ari niku namung sebagai orang yang diberi mandat oleh para sesepuh zaman itu. Dados lengkapipun cerita niku mekaten. Zamanipun Mbah Hasyim Asy'ari memikirkan bagaimana nasib Ahlussunnah wal Jamaah setelah runtuhnya Turki Utsmani yang berabad-abad memegang kendali kekuatan kerajaan yang berhaluan Ahlussunnah wal Jamaah diruntuhkan oleh Saudi Arabia. Raja Suud pada waktu itu yang berhaluan Wahabi. Niki menimbulkan keresahan khususnya panjenenganipun Mbah Hasyim Asy'ari. Beliau kemudian beristikharah sampai kemudian mendapatkan mandat tongkat dari Syekhuna Khalil Bangkalan. Beliau masih istikharah. Dapat napa niku tasbih dari beliau, masih istikharah. Karena masih takzim dengan panjenenganipun Syekhuna Khalil Bangkalan. Kemudian dikumpulkan para ulama-ulama. Beliau mengistikharai bagaimana ini untuk membentengi Ahlussunnah wal Jamaah. Akhirnya beliau pergi ke Makkah Al-Mukarramah untuk mengadakan pertemuan dengan ulama dari berbagai negara, termasuk dari negara Indonesia banyak sekali yang ikut. Salah satunya Kiai Mahfud At-Tirmidzi, juga termasuk Kiai Nahrawi. Dari hasil pertemuan di Makkah Al-Mukarramah bersama dengan ulama-ulama yang mewakili seluruh dunia pada waktu niku, maka diputuskan Kiai Haji Hasyim Asy'ari supaya kembali ke Indonesia untuk meminta restu kepada 2 pakune Indonesia yang ada di tanah Jawa.
Kalau dua paku sesepuh ini mengizini, memberikan restu, maka laksanakan apa yang sudah direncanakan. Tapi kalau tidak memberikan izin, maka jangan dilaksanakan. Akhirnya panjenengani Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari pulang. Diberi mandat untuk meminta restu kepada dua sesepuh. Pertama inggih punika Maulana Al Habib Hasyim bin Umar bin Toha bin Yahya Pekalongan. Ingkang menika datukipun Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Yahya. Maka Ki Hasyim Asy'ari kemudian sowan teng panjenengani. Pada waktu sowan niku dengan rombongan. Setelah sampai ke kediaman daripada panjenengani Habib Hasyim bin Yahya, sebelum matur nggih, panjenengane matur, sebelum Mbah Hasyim Asy'ari matur sampun dipun kasyaf, langsung dipun jawab kalih Mbah Hasyim, Habib Hasyim, "Yo tak izini anggenmu gawe organisasi koyok sing mbok angen-angen kelawan jeneng sing wis mbok rencanakne. Tapi aku pesen ojo dicatet jenengku." Akhiripun Habib Hadratus Syekh Ki Haji Hasyim Asy'ari sendika dawuh keranten sampun mendapatkan restu. Alhamdulillah. Akhiripun beliau kundur. Sawise kundur, kemudian yang kedua dipesan untuk meminta restu kepada Syekhuna Khalil Bangkalan. Berangkatlah Mbah Hasyim Asy'ari bersama rombongan ke kediamanipun Mbah Syekhuna Khalil Bangkalan. Sampai di kediamannya sami, belum bertanya sampun dikasep, sampun dijawab. Jawabnya napa Syekhuna Khalil Bangkalan? Jawabnya ngeten, "Aku melu Habib Hasyim." Ngoten. Apa sing didhawuhne aku melu manut Habib Hasyim. Aku ya pesen jenengku aja dicatet. Niku jawabe Syekhuna Khalil. Ternyata panjenengane Syekhuna Khalil Bangkalan kalian Maulana Habib Hasyim Pekalongan niku teman akrab. Sering mengadakan pertemuan satu sama lain. Bahkan sering saling silaturahim satu sama lain. Ternyata beliau ini teman akrab dan dua-duanya adalah punjere pakune Indonesia, sesepuh Indonesia. Sing menentukan berdirinya Nahdlatul Ulama. Selajeng Mbah Hasyim Asy'ari maringi pirsa kalian Syekhuna Khalil, ngapunten Sedi Syekh, anggenipun panjenengan merintah ampun ditulis asmanipun panjenengan. Ugi Habib Hasyim dawuh mekaten, niki kula kepikiran. Kepikiran apa? Pripun mungkin para generasi lek sedanten para sesepuh mboten dipurun ditulis asmanipun, mboten dipurun ditulis sejarahipun, mungkin lek saged kepaten obor. Niku Mbah Hasyim Asy'ari dawuh mekaten. Akhiripun napa Syekhuna Khalil Bangkalan ya wis tulisan tapi sithik-sithik wae. Akhiripun berdirilah dari situ Mbah Hasyim Asy'ari mendirikan Jam'iyah Nahdlatul Ulama beserta dengan ulama-ulama yang hadir pada waktu itu termasuk pelaksananya Syekhuna Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Samsudi dan lain sebagainya. Nikilah kemudian Mbah Hasyim Asy'ari diangkat sebagai Rais Akbar Suriah Nahdlatul Ulama. Sehingga terkenalah beliau itu seperti sebagai pendirinya Nahdlatul Ulama. Ini membuktikan para rawuh ingkang minulya bahwa NU niki kita sebagai warganya niki betul-betul dipikirkan napa nasib kita ini, keselamatan kita ini, dunia dan akhirat oleh beliau-beliau. Sampai kita bisa terus mengadakan kegiatan ke-NU-an mulai manakipan, haulan, tahlilan, yasinan, solawatan, lan sak pindunggalanipun sampai detik niki
keranten barokahipun jasanipun para beliau-beliau. Niki para generasi muda kedah ngertos. Supaya aja gampang nyalah-nyalahno iki peninggalane para sesepuh-sesepuh para leluhur-leluhur. Niki lah sing kedah mungkin kita sedaya mangertos sing menjadi napa oboripun masyarakat kita supados mboten kehilangan panutanipun. Para rawuh ingkang minulya, Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu. Kula kathah ngomongi tapi nggih ngeten niki entene. Keranten kula niki mboten sakjane ahli. Ngomong niku mboten ahli, tapi nggih wis bene dipun peksa ken ngisi nggih kula isi sak saged-saged kula. Sing jelas kula nyamung nyampeaken napa ingkang dipun sampaiaken saking guru-guru kula saking para masyayikh, mugi-mugi niki saged ndadosaken pepiling nasihat dumateng kula lan panjenengan sedaya saged ngamalaken Allahumma amin. Pindah malih monggo sareng-sareng kita sedaya niki menjagi kita lan awak kita lan keluarga kita lan sedanten masyarakat kita khususnya para generasi muda niki benar-benar dijaga bahwa mereka adalah santri anak-anak kiai, santri adalah kader-kadernya para kiai yang memiliki tanggung jawab wirasah, termasuk wirasah yang kula sebataken niku inggih punika ilmu, akhlak, kalih napa riyadhiyah. Terakhir malih wonten wirasah ingkang niki supe kula sampaiaken inggih punika wirasah jihadiyah utawi warisan jiwa berjuang. Karanten napa Kanjeng Nabi niku sampun dawuhaken man alima wa amala man alima wa amila wa allama yud'a adiman fi malakutis samawati bi syahadati Isa. Wong iku lek wis ngaji berarti wis alim gitu. Saman teng pondok pesantren berarti ngaji sak ora-orane saman wis ngerti agama, ngerti carane salat, carane poso lan sak pinunggalane, ngerti tata carane ngaji sak sing bener lan saman iso ngamalaken lan sakwise ngono saman iso mulangne alias nerusne perjuangane guru-gurune sampeyan mongko iku bakale sok yud'a aziman fi malakutis samawati bisyahadati Isa, bakal diberi gelar aziman, gelar wong sing agung ing malakutus samawat ing kerajaan langit niku bisa hadati Isa kelawan sahadahe resmi saking Nabi Isa. Keranten Nabi Isa ingkang wonten teng langit. Dados santri niku sakjane SK-ne utawi sarjanane niku sakjane teng ayut aziman fi malakutis samawati nggih punika teng langit kelawan sahadahe Nabi Isa. Nikulah yang disebut dengan santri yang mendapatkan wirasah jihadiyah utawi warisan nafas untuk berjuang. Mongkone kalau ingin bisa membanggakan orang tua, ingin bisa membanggakan guru-gurunya, maka janganlah kamu melupakan harapan dan cita-cita para beliau-beliau untuk dirimu. Awak mungkin di pondok nih, wis pirang-pirang tahun ngentek nih, apa wae wong tua ngedol apa wae kerja dari pagi sampai malam tinggi ngeragati awakmu, mongkone awakmu kudu iso mewujudkan harapan lan cita-citane beliau. Guru mulai ngajari mulai pagi sampai bengi nelatani awakmu sampai awakmu dadi wong ngerti, dadi wong iso ngaji, mongkone saiki balesen jasane beliau kanthi awakmu iso nerusne cita-cita lan harapane beliau. Piye cita-cita dan harapan beliau? Beliau pasti orang ngarep bondo ora. Orang ngarep pujian ora, orang ngarep pangkat ora, tapi ngarepne awakmu dadi wong sing iso bermanfaat bagi agamane, bagi desane, bagi masyarakate, bagi bangsane. Nggih napa mboten? Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad niki lah sing bikin kita sedaya kedah mangertosi
kita eling-eling mugi-mugi kula kalih panjenengan saged dipun paringi kemudahan anggenipun kita nglampahi dawuh-dawuhipun beliau Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya mekaten ingkang saged kula sampaiaken keranten nggih. Niki sampun dalu, mungkin nggih sampun ngantuk, mulai pagi sampun kathah ingkang dipun pengrantos penggawean macam-macam. Mugi-mugi mawon dalu niki dados dalu ingkang mubarokah, akhir ingkang husnul khotimah, dados ingkang diwisuda adik-adik ingkang saged ngatamaken Al-Qur'an kanthi alhamdulillah disaksiaken kalian para wali murid, para kiai-kiai, para sesepuh niki nggih insyaallah dipun saksiaken kalian para malaikat niki dados saestu dados generasi ingkang sae lan dinten niki dados saksinipun panjenengan sedaya mereka adalah ahli husnul khotimah. Husnul khotimah niku mboten berarti wis bar saiki yo wis ora ono maneh mboten. Husnul khotimah niku karepe napa sakwise acara niki menjadi lebih baik. Niku tandane husnul khotimah. Bukan berarti sakwise iki wis bar acarane, wis bar ngajine, wis ora diterusne maneh. Mboten ngoten. Nggih, tapi mugi-mugi mawon husnul khotimah niki ndadekaken buahnya nanti setelahnya lebih baik. Allahumma amin. Mugi-mugi kita sedaya khususipun kula kaliyan panjenengan saged angsal barokahipun ngaji, angsal barokahipun akhirus sanah niki, angsal barokahipun haulipun masyayikh pondok pesantren Syafi'iyah niki mugi-mugi terus pondok pesantren niki saged terus menelurkan para generasi-generasi santri ila yaumil qiyamah ingkang saleh dan salehah ingkang manfaat barokah fidini wa dunya wal akhirah Allahumma aminan. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya dipun paringi wilujeng ingkang saadah, ingkang kabejan, ingkang bahagia, ingkang sehat wal afiyah, ingkang dipun paringi selamat dohire, selamat batine, dipun adohaken saking sedanten mara bahaya, dipun doaken saking sedanten penyakit khususipun penyakit fitnah napa mawon fitnah dini wa dunya wal akhirah lan penyakit dohir kados sakniki ingkang mewabah sing jenenge mbuh niku corona mbuh niku covid mugi-mugi kita sedaya dipun slametaken ampun ngantos enten ingkang dipun paringi coba ingkang kita mboten mampu mugi-mugi kita sedaya dipun paringi husnul khotimah Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya mekaten ingkang saged kula sampaiaken kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten enten perkawis ingkang kirang kenan dumateng manahipun panjenengan kula nyuwun agungipun pangapunten. Allahu minkum ihdinas shiratal mustaqim wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.